Makanya di pondok saya itu saya seneng sebagian santri wiridan, sebagian malah tak kandani, sing rodok guri, nak ben bubar bubar. Ya sunat, ben gawe iling-ilingan agak wajib. Saya dulu ngaji di Sarang, imamnya sudah Mbah Mun, separuh musola bubar. Di Lirboyo saya berkali-kali makmum ya separuh masjid bubar. Gawe iling-ilingan nak wiridan tidak wajib. Tapi separuh ya ikut wiridan. Iling-ilingan nak wiridan sunat. Ojo koyo pondok-pondok sing fanatik wiridan, wiridan koyo berdoain itu ya berat. Ono sing wanti wiridan, wiridan kita, tapi ora anti HP. Bar salam wiridan ra oleh tapi nyalakan HP. Oleh, lha iku hadis endi? Misalnya takok-takokan hadis. Wong wong ora usah ngono, biasa wae. Kayak kula wis biasa wae. Ketemu sampean ya seneng, ketemu saya biasa wae. Ngene-ngene titipane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi PK itu wiridane ummati, ummati. Jadi sing dipenggalih Nabi ku umat. Mulane kula anggere muangkel sampean ora sida. Ngereling hadis ummati, ummati wadah. Mangkel lah titipane Kanjeng. Ini mangkel lho. Nabi piye nah. Diulang ini ya ono ya ora ono berita alim ta apa. Dan makanya KB itu proporsional apa? Saya ulang lagi, ini kembali ke mangkul lagi. Mubalighun maknanya orang yang menyampaikan, karena balagha yubalighu tablighun. Terus penyampai itu disebut mubaligh. Semua itu ada, makanya imam dikatakan imam karena panutan di depan, maka disebut imam. Orang alim jenenge ya juga imam karena panutan dalam ilmu. Al Imam Al Ghazali itu bukan imam sholat, tapi imam panutan ilmu. Tina Imam Mustafa, Imam Maghrib ngono ae ora. Jadi itu semuanya itu ada. Ya makanya terus sekarang ketika ilmu digeneralisir jadi bid'ah itu kacau. Karena ilmu itu pasti tergeneralisir, karena ini lafaz sing selalu melahirkan satu model karena memang lafadznya umum. Umum dari alam mangkul. Ah, jelas ya. Dan misalnya sunnatu Rasulillah maknanya perilaku atau ilmu atau rumus yang pernah dikatakan Rasulullah. Di antara rumusnya Nabi misalnya yasiru wala tu'asiru. Bikin mudah, jangan bikin susah. Sehingga kita-kita sebagai ulama ya gak majibno wiridan, supaya nggak wiridan ya monggo. Tapi yang mensyariatkan wiridan timbang bar sholat langsung HP-nan ya dok wiridan. Ya sudah gitu aja. Tapi yang kubu sebelah enggak wiridan, enggak ada hadisnya. Masa tukang kritik itu ya tidak ada hadisnya. Nabi tidak la'an, tidak tukang kritik, tidak tukang laknat. Tapi terus kowe kiai mursid terus semangat wiridan, santri ku nak ra wiridan ra santriku, iku ya keliru. Kowe ku nabi tapi ya gawe aturan. Wong Pangeran wajibno, kowe kok wajibno. Cara kitab Sulam Taufik kriminal besar ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu kriminal besar dalam ilmu fikih. Mewajibkan sesuatu yang tidak wajib karena berarti musyarra', bikin syariat baru. Makanya di pondok saya itu saya seneng sebagian santri wiridan, sebagian malah tak kandani, sing rodok guri, nak ben bubar bubar. Ya sunat, ben gawe iling-ilingan agak wajib. Saya dulu ngaji di Sarang, imamnya sudah Mbah Mun, separuh musola bubar. Di Lirboyo saya berkali-kali makmum ya separuh masjid bubar. Gawe iling-ilingan nak wiridan tidak wajib, tapi separuh ya ikut wiridan. Iling-ilingan nak wiridan sunat. Ojo koyo pondok-pondok sing fanatik wiridan, wiridan koyo berdoain itu ya berat. Ono sing wanti wiridan, wiridan bid'ah, tapi ora anti HP. Bar salam wiridan ra oleh tapi nyalakan HP. Oleh, lha iku hadis endi? Misalnya takok-takokan hadis. Wong wong ora usah ngono, biasa wae. Kayak kula wis biasa wae. Ketemu sampean ya seneng, ketemu saya wis biasa wae. Ngene-ngene titipane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi PK itu wiridane ummati, ummati. Jadi sing dipenggalih Nabi ku umat. Mulane kula anggere muangkel sampean ora sida. Ngereling hadis ummati, ummati wadah. Mangkel lah titipane Kanjeng. Ini mangkel lho. Nabi piye nah. Diulang ini ya ono ya ora ono berita alim ta apa. Terus nandingi aku tau nak partai politik lho pinter. Nggak kader pinter, ketua umum dia anak buah, gang sedelok wis digusur ketua umumnya. Mergo anak buah luwih pinter, dadi cepet gawe generasi ku cepet. Kiai ku kelambatan. Partai politik, ketua umum biasa gak digeser anak buah. Berarti cepet kan oleh gawe minterno iku. Minterno bodoni ora ya ora, pokoknya terus cepat pinter. Gusur kadang ketua umumnya di apa? Dikudeta. Iku pinter tak goblok? Pinter tapi madorot. Pinter tapi madorot ya. Ya jelas ya. Jadi namanya Nabi dipilihkan Allah. Makanya kayak jo kaget nak ono orientalis bilang nggak ada di Taurat itu kata Muhammad Ahmad. Muhammad Ahmad itu kata manqul apa? Kata manqul. Maknanya manqul itu maknanya. Dan di situ memang ada makna-makna yang jelas menunjuk ke Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jelas ya, terus benro. Ya setelah lah Pangeran gawe ngoten. Terus masalah salah ini perlu terang. Ini yang perlu terang. Nabi itu kalau salah itu tidak kayak kita. Kalau kita kan salah beneran. Ya salah beneran ya salah bakat. Jadi kira kepengen salah ya tetap salah. Jadi bakatnya itu salah. Tapi kalau Nabi salah itu memang didesain Allah supaya nanti jadi syariat. Kalau Nabi gak pernah salah, maka syariat ini nggak akan terjalan. Misalnya Nabi Yusuf pernah ditakdir sekamar dengan Zulaikha. Ditakdir sekamar dengan Zulaikha. Ya sama rasa takut carane piye kok iso sekamar. Gue mesum temen gue. Wong iku ditakdir. Apa? Ditakdir ngene, Nabi Yusuf ditakdir jadi cadalem. Cadalem artinya sudah di dalam rumah. Mungkin pas ngurusi spray. Nabi Yusuf ora kaya Mustafa, ganteng Nabi Yusuf. Cara setengah baya mesti minat. Singkat cerita Zulaikha tertarik, terus narik Yusuf ke kamar, terus ingin dijak begitu. Yusuf gak mau, terus lari. Ya sudah, akhirnya kita punya syariat. Syariat ketemu setengah baya yang syahwat adalah lari. Ya sudah seperti itu. Kowe ora usah bayangno Nabi kok sak kamar mbek wong wedok. Itu didesain Allah sedemikian rupa supaya ada syariat cara lari, cara hanya diceritakan. Yusuf lari. Nah, kemudian yang namanya lari itu kalau mau dijambak atau ditarik mesti kena gamis yang belakang. Nah, itu beda dengan Nak Yusuf nakal, posisinya madep, mesti kena gamis yang depan, berarti minat. Makanya itu yang dipakai ukuran إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر ya فكذبت وهو من الصادقين. Jadi sebetulnya ilmu reskrim itu, ilmu kriminal itu sebenarnya ya ada di Quran. Kalau yang namanya orang lari terus ditarik mesti kena belakang. Berarti bukti Yusuf lari, menghindar. Tapi nak misalnya Yusuf di situ ngapain? Suwe. Paham ya? Makanya ilmu kriminal berdasar forensik itu sebetulnya gampang, maksudnya bagi ahlinya gampang. Mana Nabi di sini seneng gojlok-gojlokan. Gojlokin Nabi tapi ya pinter tadi. Anak Nabi Yakub itu pinter kabeh. Ketika sudah menyemplungkan Yusuf dia bahwa غيابة الجب, nanti bilang ke bapak bahwa dia dimakan serigala. Nyari hewan, entah hewan apa saja, terus darahnya dilumerkan ke bajunya Yusuf. Ya, terus ayo datang pura-pura nangis, masuk kan وجاءوا على قميصه بدم كذب. Dan sudah mereka datang عشاء يبكون di waktu sore sambil apa? Menangis. Jadi so, coro drama wis sempurna. Tapi ketika dia cerita ini Yusuf kita main terlena, terus kemudian dimakan apa? Nabi Yakub delok baju ternyata utuh. Dari Nabi Yakub boleh goceng. Cek berperadabannya serigala itu. Mau makan anak saya aja bajunya dicopotin dulu. Jadi masih betapa berperadabannya. Cek apike akhlake serigala itu. Maksudnya apa? Apa mangan anakku wae? Klambine dicoplok isik. Terus dari dulur-dulur Yusuf, mau kok lali ra diwek-wek sih. Iya kok iso lali piye? Makanya jadi mitos apa, kejahatan tidak ada yang apa? Sempurna. Jadi bajunya kok utuh. Ini macam dia utuh ora ono serigala. Mulane cek dari Nabi Yakub cek sopane apa? Serigala iku apa mangan apa? Anakku wae klambine dicoplok. Jadi itu bukti. Makanya data forensik itu ya ada di Quran. Yang satu cerita siapa? Yusuf. Yang satu cerita siapa? Yakub. Nah, tapi semua nabi itu didesain salah. Makanya masyhur hadis apa loh hadis ini? ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Napa? ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Tentu salahnya Nabi udah kayak terus nyuwun sewu zina, maling itu enggak. Maksudnya salah-salah dalam manhaj. Enggak mungkin Nabi itu maling atau zina. Salah dalam manhaj. Misalnya gini. Nabi pernah kan sholat duhur, قيل asar, banyak antara duhur dan asar. Keyakinan saya sih duhur, ya, tapi bisa aja asar. Tapi di semua riwayat memang kalau nggak duhur ya asar, hanya itu. Nabi sholat duhur gitu, terus setelah dua rakaat salam. Kowe iso ngritik, Nabi kok sholat lali, Nabi opo? Mulane kena jadi kiai lali biasa wae, Nabi ya tau lali. Mulane kena sholat biasanya umumnya salah wong-wong tambah atau kurang? Umumnya imam-imam. Kurangnya dasar harus males sholat. Gak tahu bonusi luar. Berarti ketara ya, itu mental asli deh. Walhasil Nabi itu sholat hanya berapa? Dua rakaat. Setelah itu salam. Salam, Nabi setelah salam ya kundur. Tapi bukan berarti, oh, berarti ra wiridan, ora usah bayang ngono. Pokoke Nabi bar salat itu kundur. Nah, cara NU sing cerita bar salat wiridan mulai. Nah, cara kubu sebelah ya bar salat salam kundur. Ya ora padha ora kok nebak-nebak. Sing bener ndi? Ayo, sing bener ndi? Padha ora ya lho. Menawa nek Kiai NU cerita Nabi bar salat wiridan mulai. Nah, sing kubu sebelah bar salam kundur. Bener ndi? Padha ora ya. Ngono-ngono wae. Jelas wiridan ora wajib. Ya ora haram. Nabi kondur. Setelah di pintu karena rumahnya Nabi kan apa? Bergandengan dengan apa? Masjid. Setelah di pintu ini sahabat-sahabat yang terdidik, ya, maksudnya terdidik itu ya sahabat-sahabat elit lah, kan sudah punya akhlak. Yang kurang punya akhlak tentu sahabat awam. "Ya Rasulullah, أقصرت الصلاة أم نسيت ya Rasulullah. Tadi sholat model baru, apa memang kau lupa? Kalau model baru baguslah, mulai besok kita sholat duhur itu dua rakaat." Karena artinya karena samanso, ternyata sholat terkini itu dua rakaat. Makanya tanyanya أقصرت الصلاة أم نسيت. Ini sholat duhur mulai menjadi pendek hanya dua rakaat dan itu bagus kan? Atau memang kau lupa? Nabi balik kanan masih di pintu. Nabi masih jawab كل ذلك لم يكن, itu semua agak terjadi. Terus Nabi ragu lagi, kembali ke mihrab. Mihrab itu kira-kira imaman lah. Terus menghadap, فأقبل على الحاضرين, menghadap. أحق ما قاله ذو اليدين, apa yang dikatakan Dzul tadi benar? Nah, baru أكابر الصحابة, sahabat papan atas jawab semua. "نعم ya Rasulullah, yang dikatakan Dzul itu benar. Tadi engkau sholat hanya dua rakaat." Nabi lalu takbir, hanya menambahkan dua rakaat. Ya sudah, terus selesai. Itu menjadi satu ilmu bahwa seseorang yang lupa dalam sholat cukup menambahkan dua rakaat. Dan kalam, omong-omongan di tengah-tengah sholat dengan kasus seperti itu tidak membatalkan sholat. Yaitu jenis apa? ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Saya itu tidak pernah lupa, tapi sesekali ditakdir dilupakan sama Allah supaya bikin sunnah. Qodho juga pernah, qodho itu dosa besar, tapi Nabi pernah qodho sholat. Suatu saat dalam perjalanan Nabi ngendikan gini, "Ya Bilal, saya ini ngantuk sekali." Sudah 3:30 pas itu, dalam banyak riwayat kira-kira 3:30. Terus kata Nabi, "اكلأ لنا الليل, ya Bilal, kamu jaga saya. Saya nanti kalau subuh bangunin." Kata Bilal, "Ya Rasulullah, silahkan sare istirahat, kita Bilal yang jaga." Nabi sare betul, terus Bilal tahajud. Semalaman tuh tahajud. Setelah tahajud, jadi Nabi ini sare, Bilal tahajud. Nggak tahajud ora usah kumo luhur, tahu ono cerita santri ini tahajud, kiai ini turu. Makanya gue aja ya Gus Baha kok ora tau tahajud. Aku anut riwayat Nabi sare, Bilal tahajud. Kowe ora iso ngaji kok nyoal wong iso ngaji. Mulane seneng kok nyoal wae ngono aku. Kabeh tareh di hadis-hadis Nabi sare, Bilal. Aku anut iku. Berarti aku turu, Mustafa tahajud. Emang gajarane tetep pakai aku wae. Oh, ilmune kok aku kan tentu royalti no. Royalti. Royalti ganjaran maksudnya. Setelah Bilal apa? Sholat tahajud beberapa saat itu keturon bisa. Keturon terus kita kata-kata semua riwayat hadis فما أيقظتني إلا الشمس atau إلا حر الشمس. Kita tidak terbangunkan kecuali oleh sengatan matahari. Ya, kalau sampai nyengat itu kan kira-kira sampai 7:30 atau jam berapa, sudah agak panas. Tentu nggak bisa jadi dalil. Kalau nuruti sunnah Rasul, sekali-kali qodho dong, seperti Nabi kan gitu. Kalau kamu ingin persis Nabi, kali-kali qodho dong persis. Dan harus di gua dong, jangan hotel. Karena Nabi qodhonya di gua, bukan di hotel. Nah, kepengen persis sunnah Nabi. Singkat cerita terus Nabi bangun, terus gojlok Bilal. Nabi masih sempat ngendikan, "Ya Bilal, kenapa, bukankah engkau janji mau membangunkan kita?" Tapi Bilal santri ning tinggal iku sebeling. Ning tinggal jare ngene. أخذني ما أخذتك. Saya ngalami sesuatu yang seperti engkau alamin. Berarti maksudnya. Nabi guyu, Mas. Santri repot. Santri wis parah dadi. Ora usah takokno le Nabi, apa yang saya alami ya persis yang jenengan. Oh, jenengan sing Nabi ya kodok malih kula. Mulane nek ana santri beling cangkem elek iku biasa wae. Wis kunane kuno ya ngono. Kula sering dibantah Mustafa, tapi ora tak guyu ngono. Anggepe Bilal Sani no, Bilal. Wong irenge ya padha, melarate padha. Suarane ya ora padha. Bilal suarane apik, mos ora koyo kowe, elek. Bilal nek adzan wong nangis kabeh. Nangis haru. Kowe adzan kan wong nangis ngenes, ora ono liyane tapi. Nah, terus akhirnya Nabi menyuruh adzan, saya ulang lagi, Nabi menyuruh adzan juga menyuruh komat. Akhirnya menjadi syariat, sholat qodho pun ya ada adzan, ada komat. Nah, misalnya ada riwayat yang nggak usah adzan, tetap ada komat. Intinya ada cara untuk melakukan itu. Iya carane, nopo? Mengkaifiahkan sholat qodho. Itu ilmu yang nggak begitu penting, itu ilmu kelas 2. Yang ilmu kelas 1 apa? Bahwa sholat itu betul terikat waktu, tapi bukan berarti kalau waktunya sudah keluar menjadi tidak wajib. Itu yang paling pokok. Yang soal tadi apa? Adzan dan komat bisa tetap masalah sunat. Wilayahnya kalaupun iya tetap masalah apa? Sunat. Tapi yang paling penting apa? Mestinya kalau logikanya kan gini. Logikanya, sholat itu إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا. Mestinya kan sekali habis waktu, habis kesempatan. Sehingga harusnya tidak usah qodho. Langsung dosa saja, nggak usah. Ini sebelum ada Islam loh, sebelum ada fikih loh, saya ulang lagi ya. Misalnya gini, ngajinya Gus Baha itu kalau malam jam 9 sampai setengah 12. Orang datang jam 12 ngaji saya adalah di jam itu, sekali kelewat, nggak ada lagi. Sholat harusnya kan gitu. Allah buka sholat untuk nerima sholat, itu jam menerimanya itu setengah 5 sampai jam 6. Sekali kelewat kan harusnya sudah hilang. Andekan tidak ada peristiwa itu. Apa? Andekan, paham dong ya? Gara-gara peristiwa itu akhirnya tersimpulkan jam sholat habis pun tetap wajib. Buktinya Nabi tetap sholat. Jadi nggak bisa dipraktekkan kayak jam buka dokter. Kalau jam buka dokter sekali kelewat jam kan ada sudah tidak bisa periksa. Ini kan jam Allah menerima sholat, terus kelewat berarti tidak usah sholat. Itu terpatahkan dengan cerita riwayat Nabi pernah qodho. Dong ya. Coba kalau Nabi nggak pernah qodho. Terus ulama cara ijtihad gimana? Bagaimana kalau sholat itu waktu sudah keluar? Apa tetap sholat qodho? Apa tidak usah sholat? Nggak ada sunnahnya, nggak ada tuntunannya kan terus gitu. Iya tak? Kalau nggak ada tuntunannya terus biasanya milih ora usah sholat kan dong ngono. Kira-kira loh. Saya ini sithik-sithik kan nggak ada tuntunannya. Loh ya, misalnya ada peristiwa itu, kemudian ada orang kok turu ngeblok lewat. Hukumnya gimana coba? Harus sholat pada waktunya sudah kelewat. Apa tidak perlu sholat kayak dikiaskan praktek dokter tadi? Pikiran nem. Ora ono tuntunane, ora ono hadis. Pasti ulama bingung kan? Kecuali yang pede goblok pede, tapi sing waras maksudnya. Karena wong goblok pede ku penak wae no. Ora tau ngaji nek ngomong fikih kowe dene pol. Saya jeneng bodoh pede-pede. Ulama kan gak banyak pertimbangan, apa? Wong alim mesti mamang kan, apa ngomong gini ono hadis iki, ngomong ini hadis iki kan terukur. Wong bodoh kan oh, serakakan pikiran, ilmune ya sakmene iku tok. Nggak, misalnya ada peristiwa itu, kamu sholat kamu kiaskan buka jam praktek dokter apa jam sarapan? Nah, jam pakai kias dokter berarti sekali kelewat jam tidak ada bisa. Ya, barokahnya hadis itu dan barokah lalinya Kanjeng Nabi itu menjadi kita ngerti nak sholat terus keluar waktunya ya tetap wajib. Itu yang paling pokok. Itu artinya Allah ngendikan Allah neng kekasih wae salah wae barokah. Nah, pokoknya intinya kitab ini muji Allah neng kekasih salah wae barokah. Apa meneh gak salah. Nah, kowe gak bener wae salah, apa meneh salah. Kowe iku bener wae salah, apa meneh salah ya mau. Misalnya kayak istiqomah ngimami masjid, itu istiqomah tangangkangi masjid. Ya kowe iku bener wae. Salah, kaya ana wong seneng silaturahim ngalor ngidul sowan gurune. Takono bojone, men keluyuran ae. Duit dikekekno kiai lali anak bojo bar. Wis mulane kula salami templek santri ku susah. Mulane kula nak salam tempel wong sugih seneng. Ora kok perkara seneng wong sugih, relatif dhuwit luwian. Tapi nak salami wong melarat iki dhuwit heroik iki. Dhuwit nyawa ya. Nah, dhuwit jatah bleras jadi salamno tempel kiai. Mulane kadang-kadang kowe aja geman gedeng kiai. Kiai tetep wong alim. Wong alim sakjane kesunatane kiai malah kancanan wong sugih. Dadi nak sing dikekno iku dhuwit luwian. Tapi nak dhuwit kaum Mustafa iku dhuwit jatah beras. Iku rawan haram, perkarane iku dhuwit nyawa, paham ya? Ya tapi saiki wong LSM ra iso ngaji, ana kiai kancanan sugih, kiai milih wong sugih anti wong melarat. Masuk tak kok maksudnya ora ngono, dul dul. Paham ya? Justru justru bahaya nek kiai nampa sedekah ke wong melarat iki dhuwit-dhuwit nyawa iki. Jatah sangune anak, jatah beras, jatah. Nah, dhuwit wong sugih. Wong bolak-balik sangon wong sugih. 1 juta, tak takoki, lho kok kathah, kula kan kiai itu, takon 1 juta kok kathah. Niku dhuwit parkir, Gus, kalau nak teng Jakarta seminggu entek 1 juta monggo parkir. Itu mesti duit luwian. Tapi kalau santri melarat salam tempel, pitike kuru didol. Mulane Kanjeng Nabi ku yo seneng Bilal, tapi akrabnya tetep ambek Abu Bakar. Perkara ini nak sing digano Abu Bakar mesti duit luwian, Abu Bakar iku wong su. Jadi Nabi masih seneng Bilal, hijrah Nabi mbek Bilal tapi Abu Bakar. Gak jawab ya. Mergo Abu Bakar sangu sak kepes duwe. Dadi iku jak duwe luwian. Ditakoki Nabi, lah sing mbok gawa kok akeh, sing kok malu akeh, aman kan? Sing ditinggal yo aman. Terus ajak Bilal. Jadi maksudnya ngono, dadi yo wong iku ngerti yo, dadi nak urusan bab duwe iku luwih gampang halal kok wong sugih. Mergo mesti duwe luwian, yasaluna kamadza yunfiqun, hasil apa termasuk jawaban qulil afu, afu maknane sing luwi luwian. Jadi kaya aku disangoni Mustafa 100.000 ya rodok haram. Rodok haram iku duit jatah meseli anak, kadang anake watuk, kadang rung duwe minyak goreng. Tapi nak sing nyangoni misalnya oh, aja pejabat contoh, sugih apa apa sugih. Pejabat kadang nyangoni ku order politik barang kok repot lah. Wong sugih, wong sugih, wong sugih sing ora pejabat. Kuwi iku mbok akeh lah, lho kula nate lho, mboten sombong. Kula nate dolanan gak jarak. Wis jelas ra jarak, wong sugih tenan ora jarak. Ketemu kula teng wae ning daerah tertentu. Kula sangone 5 juta. Kowe rong tau keramat kaya aku, mulane mesti aneh cara kowe. Ketemu ra jarak nyangoni aku 5 juta. Eh tak takoki. Lho kok iso? Kulo wong sugih, kulo dituku dhuwit akeh. Gak zakat, mboten Gus dhuwit luwian. Mun nggih dolanan mawon dhuwit luwian. Jadi ku luwih halal mesti 5 juta tapi luwian. Jadi misalnya Mustafa 5 juta kok disalam tempel aku, mesti omahe bar digadekno 5 tahun. Ya mesti ya setengah haram lho, mosok kiai kok nampa hasil gadean apa? Rumah. Ya iku sirine kenapa Nabi ya seneng wong fakir tapi ya fi halatin dalam satu momentum. Ya seneng wong sugih dalam momentum yang lain. Mulane rapat perang Khandaq ya ambek Abu Bakar, Utsman sing sugih-sugih. Bilal gak melok rapat. Tapi nak adan ngongkon Bilal. Ngongkon wong gak wong sugih kayane suarane rapati banter. Mulane ajane ya Mas ya, dadi kayak muadzin ya, muadzin. Ya, dadi apa? Bilal. Ini suara melek. Jadi akhirnya koyo Utsman yo ora, koyo Bilal yo ora, lawala dan bahasa Arab yo. Jadi wong kudu ngerti, wong aja geman ngritik kiai kok kancanan sugih-sugih tok. Malah normal ngono. Mergo misale wong sugih daerahno kiai ning Jakarta, kan anak bojone diting aman to ora? Aman. Nah wong melarat daerahno kiai ning Jakarta 3 dino. Mulai dipisoi wong akeh. Mergo jajan macul ning wong sugih. Wis kadung dikeki dhuwit. Melanggar gak macul wis diamuk. Bojo wae tagihan wis musibah akeh. Ya ngerti ya. Jadi kabeh ku DL mu. Ora kok bebas kiai. Nah kecuali kiai sing pancen nakal, mau kancanan sugih tok anti wong melarat. Nah ulama ndak akan seperti itu. Proporsional apa? Proporsional. Jelas ya. Wah, jadi orang ngomong. Jadi salah Nabi, kuwi mau salah Nabi iku dadi sunnah. Intine Allah iku ngendikane Ibnu Hajar Al-Asqalani, Allah cek senenge mbek Nabi. Nek pas salah wae dadi barokah koyok qodho subuhe Kanjeng Nabi. Akhirnya kita tahu meskipun qodho tetap wajib sholat. Pun ya.